Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin afdalil khalqi wal wara wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman katsira, amma ba'du. Ila hadratil muhtaramil kiramil mukarramin, sedaya para alim ulama ingkang tansah kala takzimaken, bapak-bapak syuriyah, bapak-bapak tangfidiyah PCNU Kabupaten Balikpapan, Kota Balikpapan. Balikpapan Kota. Kota Balikpapan bukan kabupaten ya. Kota Balikpapan. Bukan kabupaten. Wong Kalimantan karo wong Jawa niku bedane nggih ngeten niki, Pak. Nek ngendari rada mecicil ngene modele. Nggih. Kula wangsuli malih bapak-bapak pengurus syuriyah tangfidiyah PCNU Kota Balikpapan. Ah, betul. Kanca-kanca MWC NU Kecamatan Balikpapan. Balik kota Balikpapan. Nggih, sesepuh pinesepuh Mbah Kaji Safari, Pak RT sedaya, kanca-kanca perangkat, kanca-kanca IPNU, IPPNU, Banser sedaya. Dalu niki kula kepingin maos makalahipun Ibu Sayyidina Umar bin Khattab wonten kitab Nashaihul Ibad halaman 43. Sayyidina Umar bin Khattab dawuh, innallaha katama sittatan fi sittatin. Sesungguhnya Allah merahasiakan 6 hal di dalam 6 hal yang lain. Ana 6 perkara sing dirahasiakno Allah ing dalem 6 perkara liyane. Sing pertama kata maridha fi ta'ah, yang pertama Allah merahasiakan ridhonya di dalam taat. Bapak Ibu, amal ibadah, amal soleh, amal keapian itu ada dua. Ada amal soleh, amal keapian sing ketoke gede yang kelihatannya spektakuler. Kaya jamaah sholat 5 waktu, maca Quran, tahajud, poso, itu ibadah-ibadah yang kelihatannya besar, ibadah-ibadah sing ketoke gede. Ada ibadah yang kelihatannya remeh, sing ketoke remeh. Seperti mengambil batu di tengah jalan, mengambil paku di tengah jalan, kok nek gak dijukuk nibakne wong sak piturute. Najan kula jenengan ahli nglakoni ibadah-ibadah sing ketoke gedhe, walaupun kita ahli melakukan ibadah yang kelihatannya besar, aja remehke ibadah-ibadah sing ketoke cilik. Sapa nyono ibadah sing ketoke cilik niku justru nyebabno ridhone Gusti Allah. Bapak Ibu, walaupun kita ahli sholat jamaah, walaupun kita ahli sholat tahajud, ahli maca Quran, tulung nek ketemu tangga mesemo. Terutama kanca-kanca pengurus NU, tulung nek ketemu tangga mesemo. Sapa nyono klebu swargane sampean ora sebab poso Senin Kemise, ora sebab tahajude, sapa nyono klebu swargane sampean sebab meseme. Tulung mangke mantuk ndang mesem terus. Soalnya di luar sana orang sekali jadi pengurus, alis karo alis gathuk Pak, wis ra iso mesem. NU bisa diterima, Islam bisa syiar seperti hari ini gara-gara nopo? Mesem. Wah, jadi pengurus langsung petita-petiti mendelik ngene modele. Saya pernah membaca satu hikayat di dalam kitab Musfuriyah. Suatu saat Sayyidina Umar bin Khattab niki empun kapundhut. Setelah beliau wafat, salah satu putranya itu ada yang bermimpi bertemu dengan beliau, tangklet, ya abi, ma fa'alallahu bika. Bapak, apa yang diperbuat Allah terhadapmu? Biridhohu, aku diridhoi. Aku diridhoi, nak. Sebab nopo bapak diridhoi? Nopo sebab jihad? Nopo sebab sholat, qiyamul lail, dan lain sebagainya. Sayyidina Umar bin Khattab jawab, nak, aku diridhoi Allah sebab aku tahu mlaku-mlaku jalan-jalan ning fikakil Madinah, ning tritisu kutha Madinah. Ketika niku ana bocah cilik dolanan manuk usfur. Burung usfur. Manuk usfur niku nek cara basa Bojonegoro manuk emprit. Nek cara Balikpapan napa? Manuk gereja. Manuk gereja sekarang sudah nggak ada. Sekarang banyak manuk mualaf, Pak. Manuk gereja itu rak manuk sing senengane neng gereja. Sekarang manuk sapa masjid, mulane jenenge manuk mualaf, Pak. Nggih. Heeh, burung pipit. Manuk emprit, burung pipit niki didamel dulinan karo bocah cilik, dibuat mainan, sikile kakine niki ditali, dikencengi, terus diiberke nek wis dhuwur dibatek ceblok, diiberke nek wis dhuwur dibatek ceblok, ngoten terus. Melihat itu, Sayyidina Umar bin Khattab ingat dawuhnya Rasulullah, "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Welaso, welaso kabeh makhluk ning bumi, Gusti Allah lan penduduk langit kabeh bakal welas. Nah, dalem khalifah, manuk empritmu tak beline, Nak, tak tumbase. Pinten, khalifah? Satu danik. Satu danik cara ngriki yo hitungan sing paling kecil, 10.000. Mboten, khalifah, kula pun kadung seneng. Dua danik, Nak, 20.000. Mboten, khalifah, kula pun kadung seneng. 10 danik, Nak, 100.000. Mboten, khalifah, kula pun kadung seneng. Ya wis, Nak, tak beli mahal. Berapa, khalifah? 1 dirham. 1 dirham itu kalau dirupiahkan senilai 2 gram emas. Kalau kita baca kitab kuning, baca kitab-kitab salaf, kalau 1 dirham itu senilai 2 gram emas. Sak gram saat niki pinten, Pak? 900. Sing ra jawab ra tau nukokno bojone kuwi. Sing jawab muk sitok tok ketua nek ra tau nukokno bojone. Berapa? 900 nggih. Nah, kalau 1 gram 900, berarti kalau 2 gram berapa? 1.800.000. Mboten, khalifah, kula pun kadung seneng. Ya wis, Nak, tak beli paling mahal, kalau ini nggak dilepas sudah nggak tak beli. Berapa, khalifah? 1 dinar. 1 dinar itu senilai 4 gram emas. Jadi kalau kita baca kata-kata dinar, setiap 1 dinar itu 4 gram emas. Jadi nek sak grame 900 ping 4 berarti 3.200.000. Bocah cilik wis ra kuat ngempet, Pak. Monggo, khalifah, jenengan tumbas, monggo jenengan tumbas. Uang 1 dinar diparingke lare alit diterima, manuk burung emprit niki, burung pipit diterima oleh Sayyidina Umar bin Khattab, talinya dilepas, kemudian burungnya juga dilepas. Gara-gara melepas burung, Nak, gara-gara ngiberno manuk iki, Nak, kabeh keapikanku ditompo, salatku ditompo, jihadku ditompo, semua amal solehku diterima sama Allah gara-gara ngeculke manuk emprit. Ojo remehke keapian najan cilik, sapa nyono keapian cilik niku justru nyebabno ridhone Gusti Allah. Kalau ingin praktek, besok kalau ada orang yang jualan burung satu keranjang, sampean tebas mawon. Pinten niki? Monggo, monggo, langsung diculne kabeh. Pakai bahasa pari. Bahasa pari. Mau pengen praktek monggo, Mbak. Nomor 1. Sing nomor kalih, wa katamal ghadaba fil ma'asi. Sing nomor kalih, Allah merahasiakan murkanya di dalam maksiat. Bapak Ibu, dosa itu juga ada dua, ada dosa besar, ada dosa kecil. Dosa besar itu apa? Kalau Rasulullah menyebutkan al-asyarah al-mubiqat, ada 10 dosa besar yang disebutkan oleh Rasulullah. Tapi yang paling mudah dipahami itu pendapatnya Ibnu Abbas. Ibnu Abbas pernah ditanya, Ibnu Abbas, yang dinamakan dosa besar itu apa? Dosa besar itu dosa apapun yang disebutkan oleh Al-Quran itu dosa besar. Apapun. Contoh, syirik itu dosa besar. Zina dosa besar. Mudminul khamri, minum minuman keras, uququl walidain, berani kepada orang tua, semua dosa yang disebutkan oleh Al-Quran itu dosa besar. Ada dosa kecil, berarti lawannya, mafhum mukhalafahnya, dosa kecil itu dosa yang tidak disebutkan oleh Al-Quran. Napa, Pak, contohnya dosa cilik, Pak, dosa sing ora disebut ning Quran? Dosa cilik contohnya napa? Ora tau nglakoni dosa to sampean? Mosok nyontokno dosa cilik ora ngerti. Napa napa dosa cilik contohnya? Ngapusi. Dalam Al-Quran yang paling banyak itu ayat yang dimulai dengan faman adzlamu mimman iftara 'alallahi kadziban au kadzdzaba bi ayati. Itu kalau mulai juz 1 sampai 15 saja ada 6 tempat yang menerangkan yang siapa yang membuat kebohongan atas nama Allah. Bohong itu dosa besar, Pak. Wis ndang muni, Pak. Aku apal ayatnya kabeh, Pak. Juz 1 sampai 30 mbok kon muni apal, Pak. Ayo ndang muni, dosa cilik sing gak disebut ning Quran. Iki gak tau nglakoni dosa apa saking ra roe sampean? Wah, kakean dosane. Lali sampean. Dosa kecil itu banyak yang disebut Al-Quran. Dosa kecil itu yang tidak disebutkan Al-Quran itu seperti contoh membunuh semut, Pak. Membunuh semut, apalagi semut merah, semut merah. Nek cara wong Jawa ngarani semut londo. Nek kene jenenge semut apa? Semut geni. Nek bahasa Cilacap, Kebumen semut geni, nek bahasa Bojonegoro, Lamongan semut londo. Kok jemene semute wonge dipateni oleh kok. Nek wayah jajah maksudnya, Pak. Nggih. Membunuh semut geni, semut londo itu boleh. Tapi kalau caranya salah, itu menyebabkan dosa, tapi nggak besar, dosa kecil. Contoh, semut geni, semut londo, semut merah sampai bakar. Membakar semut, krotok, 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 krotok. Itu dosa, tapi kecil. Sing guyang-guyu tau ngobong to sampean. Nggih. Walaupun kita tidak pernah melakukan dosa besar, jangan remehkan dosa kecil. Sapa nyono dosa cilik niku justru nyebabno murkane Gusti Allah. Kanjeng Nabi nggih nate cerita ana wong wedok gething karo kucing. Saking gethinge karo kucing, kucing dimasukkan ke dalam ruangan, nggak dikasih makan, nggak dikasih minum. Akhirnya kucing ini mati sehingga amal-amal ibadahnya ditolak Gusti Allah gara-gara mateni kucing. Mane karo kucing hati-hati sampean. Gara-gara mangan pindang terus sampean dendam ngono modelnya. Yang kedua, yang pertama ini tak cepet nih. Yang ketiga ini berkaitan dengan kita banget. Sayyidina Umar bin Khattab dawuh, "Wa katama auliya'ahu bainal ibad." Yang ketiga, Allah merahasiakan wali-walinya di antara hamba. Bapak, Ibu, wali niku sinten? Wali niku kekasih Allah. Kita sering mendengar kata-kata wali. "Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun." La ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara auliya. Ini pernah membuat populer ayat surat Al-Maidah ayat 51. Kata-kata wali ini menjadi masalah. Bahkan terjadi broadcast kemana-mana disebar. Ingat, sekarang kata-kata aulia diganti namanya teman setia, bukan lagi pemimpin. Kaya ya oh sangane. Ya jenenge wali iku kekasih, kekasih itu teman setia. Pemimpin itu kata ganti kedua, Pak. Tafsir kedua, makna kedua itu baru pemimpin. Ngeten. Allah merahasiakan wali-walinya di antara hamba. Wali niku sinten? Wali niku kekasih Allah. Setiap kampung itu ada walinya. Niki kampung nopo asmane? Kelandasan. Di Kelandasan iki enten waline, Pak? Ada, Pak. Sinten dirahasiake Allah. Kenapa wali itu dirahasiakan? Agar kita tidak pernah saling menghina seseorang, ojo ngremehke siji-sijine wong, sapa nyono wong sing mbok remeh iku justru waline Gusti Allah. Setiap masjid zikir, masjid taklim kados ngeten niki, Pak, teng mriki niki sakniki enten waline, Pak. Sakniki teng mriki enten waline. Sinten apa wong sing ngarep-ngarep iki urung karuan, Pak. Wong sing nyekeli mik tambah nemen rong karuane, Pak. Iki ndang waline bocah sing ora ketonan ning jaba kae jaketan kuning. Niki ketoke ora ketonan, Pak. Iku wali sampean yo ora ngerti. Iku kekasih Gusti Allah ya ora ngerti. Kena apa? Peduli, Pak. Ada pengajian, usung-usung kursi, ngusungi jajan, peduli. Daripada ketonan putih ngetiklik, daripada jubahan surbanan tapi medite ora ilok. Nek ana ta wong ning kene senengane jubahan surbanan medite ora ilok. Angel udah dadi wali, Pak. Nggih, masih ora ketonan, ora sarungan, nek luman, nek dermawan mudah jadi wali. Tapi saya yakin, Pak, di sini itu sering ada wali, Pak. Kok jemeneh wali? Ada dua yang nabi yang sekarang ini masih hidup yang masih masyhur. Nabi Khidir sama Nabi Ilyas. Masyhur, Pak. Nabi Khidir hari ini masih hidup, usianya 8.000 sekian tahun. Nabi Khidir niku ciri khasnya senengane ning pinggir laut, ning pinggir segoro. Musola iki ora trimo ning pinggir, Pak. Di atas laut. Kelihatannya ada Nabi Khidir di sini, Pak. Tidak hanya di pinggir, di atas. Lah Nabi Khidir itu biasanya kalau di pinggir gisian, di pinggir laut itu hari Sabtu, Pak. Jadi jenengan kalau hari Sabtu ada orang yang tidak kenal dan tidak sekitar orang sini, tolong Pak cepet-cepet diajak salaman. Pak RT. Yo masih mancing, masih apa-apa nek nabi yo tetep nabi, Pak. Terus Nabi Khidir kalau mancing ngono, Pak. Ngapunten, wong NU aja kaya wong liya cah. Wong NU itu jangan pernah mengharamkan sesuatu yang halal. Barang apik-apik wis halal diharam-haramke. Terus Nabi Khidir gak oleh mancing, Pak. Piye maksudnya? Lih, Nabi Khidir itu kalau Sabtu sering di pinggir gisian, Pak. Lah, ciri khas Nabi Khidir kalau dalam beberapa keterangan, Nabi Khidir niku jempol tengene niki mboten enten balunge, Pak. Jadi nek ana dina Setu dudu wong kene, sampean ora kenal tek mancing kayak apa, Pak, cepet jaken salaman karo rodok pilek. Rodok pitek jempolane, rodok ditekan, Pak. Kok klotak, dudu berarti. Kok klotak, dudu berarti. Waduh, dudu lek, dudu apa? Aku goleki sing ora klotak. Tapi aja critakno nek ora klotak Nabi Khidir ya ora usah, iki intern untuk kita ya. Saya pernah diceritani mbah, mbah niku diceritani kali Habib Muhammad Ahmad Assegaf. Antara tahun 93 94 kalau diceritani. Saat itu saya kelas 2 atau 3 SMP. Ha dalem mbah. Sampai niku sok nek gede aja gelem ngremehke wong. Aja geleman ngremehke wong. Soalnya kadang-kadang Allah niku merintahke Nabi Khidir kanggo nepethuki nemui wong sing seneng ngremehke wong. Kanggo nyoba kita, nguji kita. Enten santri tanglet. Lho, Nabi Khidir tasik sugeng no, Mbah? Tasik. Seperti saya ini apakah bisa ketemu, Mbah? Kados kula ngeten iki napa saged panggih kali Nabi Khidir? Bisa, Nak, semua orang bisa ketemu Nabi Khidir. Syaratnya satu, akalnya bersih, hatinya bersih. Sing penting pikiranmu apik, hatimu apik. Kabare, Nak, pripun, Mbah? Tahun 9394 iki Nabi Khidir sering sowan ning gone Kiai Pasuruan. Coba sampai nek kepengin ketemu rono, sowano merono, jaluk petunjuk. Berangkat Bapak Ibu, berangkat niki santri niki berangkat ke Pasuruan sowan. Napa leres Nabi Khidir sering mriki, Mbah? Nggih, Nak, insyaallah. Nek Jumat wage mrene. Kados kula ngeten iki saged panggih, apakah saged ketemu, Mbah? Bisa, Nak. Pripun, Mbah, carane? Lah, iki kebetulan besok rak Jumat wage, nggih. Jadilah penerima tamu di depan. Nanti ketika Nabi Khidir sampean persilahkan masuk, sampean tak kabari, Nak, inilah Nabi Khidir, mintalah doa. Seweneng Bapak Ibu, santri niki mulai bakdo subuh pun persiapan. Ada orang hidungnya mancung seperti orang Arab, dicucup tangan nek no Nabi Khidir. Ana wong bathuke ngapal kaya ahli sujud, dicucup nek no Nabi Khidir. Ana wong ketoke jubahan surbanan, dicucup nek no Nabi Khidir. Jam 11.30 lebih 10 menit ada orang datang, Pak, pengemis nganggo capil ombo ngemis, Pak. Nak, minta, Nak, seikhlasnya, minta, Nak, seikhlasnya. Diparingi kali santri niki. Nak, dalem, Pak. Mbah Yai wonten dalem, kula kepingin sowan. Waduh, Pak, niki jam pinten jenengan tingali, niki sekedap malih niki manjing sholat Jumat. Mbah Yai mau khutbah, mau ngimami. Lah pripun, Nak? Mangke mawon, Pak, nggih, nanti habis Jumatan monggo sowan kula sarengi. Waduh, Nak, nek bar Jumatan aku gak iso, Nak. Sakniki, Nak, ya aku tak sowan, ngapunten, Pak, niki keseso mboten angsal, ngapunten, mangke mawon. Ya wis, Nak, nek gak oleh aku tak yo tak teruske mawon. Nggih, monggo sampean teruske, wong sampean angel kandhanani, monggo monggo. Sampai maghrib, Bapak Ibu, sampai maghrib santri niki mboten ditimbali kali Mbah Yai. Piyambake sowan matur, "Mbah Yai, Nabi Khidir sampun mriki." "Sampun, Nak." "Lah kula kok mboten jenengan bejani, saya kok gak dikasih tahu?" Lah sampean ape tak kandhani piye, Nak, wong Nabi Khidir sampean usir. Nabi Khidir iku sing ngemis mau, Nak, Nabi Khidir itu yang ngemis tadi. Hati-hati, Pak, sampean besok kalau ada orang ngemis sampean tanya, sampean Nabi Khidir tuh dudu. Jangan-jangan orang yang kita remehkan justru itu adalah nabinya Allah, Nabi Khidir alaihissalam. Bapak Ibu, santri niki sedih, Pak, ya Allah, Nabi Khidir tak usir. Terus Mbah Yai Pasuruan iki, Nak, nggak usah sedih. Lah pripun, Mbah Yai, saya nggak bisa ketemu Nabi Khidir lagi. Saged, Nak, Jumat depan. Tapi tolong hatimu dijaga, pikiran akalmu dijaga. Jangan sampai kamu sekali-kali menghina orang lain. Jangan sampai sekali-kali kamu meremehkan orang lain. Nek kepingin ketemu Nabi Khidir. Nggih, Mbah Yai, matur sembah nuwun. Jumat berikutnya, Bapak Ibu, santri niki dadi ketemu, dadi penerima tamu maneh. Ana wong mobile apik, kendaraane apik, dicucup nek menawa Nabi Khidir. Ana wong ambune wangi, dicucup nek menawa Nabi Khidir. Jenggote dawa, dicucup nek menawa Nabi Khidir. Jam 10, Pak, lare niki keselen. Duka keselen, duka pripun, ngantuk lare niki. Tilem teng kursine Mbah Yai niku. Neng ngajenge griya di depan rumahnya kiai, beliau tertidur di kursi. Bangun-bangun jam 11.30 lebih, ada orang bawa anjing, anjingnya naik di atas terasnya Mbah Yai, dua anjingnya, Pak. Kaget santri niki, "Pak, iya nak, sampean apa ora tau ngaji TPA madrasah, Pak?" "Lah pripun, nak?" "Anjing asu iku ilere najis mughaladzah. Iki nek gak disuceni nganggo banyu ping 7, salah satunya nganggo debu, mboten saged suci, Pak. Ngapunten, nak, kula keseso kepingin sowan Mbah Yai, boleh nak saya masuk?" Anjingnya dibawa, Pak. "Iya nak, saya nggak bisa berpisah dengan anjing ini. Saya masuk, anjing harus masuk. Maaf, pangapunten, Pak, nggih kula jelasne nggih, nggih. Anjing itu bulunya najis, air liurnya najis, keringatnya najis. Siapa yang nempel sama anjing dalam keadaan basah, maka wajib disucikan tujuh kali, salah satunya harus pakai debu. Lah niki nek sampean mlebet, terus asune sampean beto mlebet, karpete kiai najis, kursine najis, sedaya najis. Pun ngeten, Pak. Mboten sah ngengel-ngengel kiai jenengan. Gandulan sarunge kiai mawon pun sae, mboten sah rena-rena jenengan. Mboten saged, nak. Ngapunten, mboten angsal, pangapunten estu." Klunyur-klunyur ngaleh, Pak. Sampai maghrib, Bapak Ibu, santri niki mboten ditimbali kali Mbah Yai, piyambake penasaran. Bakdo maghrib sowan Mbah Yai, "Nabi Khidir apakah sudah ke sini?" "Sudah, nak." "Lah kula kok mboten jenengan bejani, saya kok nggak dikasih tahu?" "Bagaimana mungkin sampean tak kasih tahu, wong Nabi Khidir itu sampean usir. Nabi Khidir iku yang bawa anjing tadi, Nabi Khidir iku sing nggawa asu mau, nak." Santri niki bingung, Pak, klenga klengo. "Mbah Yai, kula angsal tangklet Mbah Yai, apakah saya boleh bertanya?" "Nggih monggo, nak, tangklet nopo?" "Masa Nabi Khidir ngemis? Masa Nabi Khidir nggawa najis napa malih nggawa najis asu, Mbah Yai? Padahal ngapunten, kula niki nggih ngaos keng alit, Mbah Yai. Di semua keterangan-keterangan kitab kewalian dan hakikat, syarat untuk menjadi wali itu harus mulazamah 'alat thaharah. Syarat dadi wali kuwi kudu netepi ing ngatasé tingkah suci. Batal wudhu mawon boten pareng, napa malih nggawa najise asu." Terus Mbah kula, Mbah Yai Pasuruan iki mboten nate duka, Pak, nggak pernah marah. Ditanya seperti ini matanya merah, pipinya marah, karena apa? Nahan marah, Pak. "Eh Cung, sampean tak kandhani, Cung." "Nggih, Mbah Yai." Nek ngemise Nabi Khidir, ngemisnya Nabi Khidir, iku Nabi Khidir oh gak ngelakoni dosa. Tidak, Nabi Khidir nggak melakukan dosa. Nabi Khidir ngemis itu hanya untuk menghilangkan izzatun nafsi, hanya untuk menghilangkan pangkat kemuliaan donyane, ben ora ketok mulya, ben ketok ora duwe jabatan. Ora dosa, ora apa. Kalau najisnya anjing, najisnya asu, iso disuceni nganggo banyu ping 7, iso disuceni nganggo lebu. Tapi najisnya hatimu saka sifat sombong, najisnya hatimu saka sifat rumongso lebih baik dari yang lain, itu ra iso disuceni nganggo apa-apa. Paham napa mboten ngoten niku? Maksudnya kiai niki lho, Pak, tangklet santri niki paham napa mboten ngoten niku, kok sampean paham-paham. Iki kait mau ora aku cerita kiai karo santri to, Mbah Sapari? Lah kok wong-wong melok nggih nggih paham. Berarti aku rak nyeneni sampean mau, Pak. Eh, tolong sing wis bar dibaiat, tolong sing bar disahkan sebagai pengurus NU, ojo nggo jabatanmu iku terus nggo petita-petiti. Ojo terus nek wis rumangsa dadi pengurus luwih apik tinimbang wong liya, urung. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Khasnya ngaji orang NU itu sehabis ngaji dia tahu kedudukannya. Rabbana zalamna anfusana, itu orang NU, Pak. Kalau orang selain NU setelah ngaji ku petita-petiti, ana khairum minhu, ana khairum minhu. Semua itu buruk, lebih baik saya. Kamu ikut taklim saya lebih baik, yang lain buruk. Ngono, Pak, modele wong liya iku, Pak. Nek Rabbana zalamna anfusana iku sing muni Nabi Adam, nek ana khairum minhu sing muni iblis, setan. Nek sampean titik muni luwih apik tinimbang wong liya, sampean iku nurut Nabi Adam atau nurut iblis? Iblis. Ya wis mbok jawab dhewe. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Aja remehke siji-sijine wong, sapa nyono wong sing mbok remeh justru waline Gusti Allah. Ada satu hikayat, Pak. Ini cerita nyata. Sultan Murad. Orang-orang itu kadang-kadang membanggakan Muhammad Al-Fatih. Apakah kita bangga dengan beliau? Bangga, Pak. Tapi kadang-kadang mereka lupa bahwa Muhammad Al-Fatih itu adalah santrinya Solahuddin Al-Ayyubi. Solahuddin Al-Ayyubi itu santrinya Imam Syafi'i. Lah, kadang-kadang orang yang menjadi penggemar beratnya Muhammad Al-Fatih itu tambah membid'ahkan Imam Syafi'i, tambah membid'ahkan kita yang kita itu langsung bersanad kepada Imam Syafi'i. Itu piye maksudnya, Pak? Ini saya cerita Sultan Murad. Ini cerita nyata Sultan Murad yang keempat. Ini dinasti ke-12 dari kekhalifahan Turki Utsmani. Bapak Ibu, Sultan Murad itu punya kebiasaan. Presiden saat itu punya kebiasaan. Apa kebiasaannya? Pemimpin-pemimpin zaman dahulu itu kalau jamaah sholat Isya, Pak, awal dia. Setelah jamaah sholat Isya awal, niki mungkin kuku pengurus NU iso praktek langsung ya. Jamaah sholat Isya awal, kemudian sholat sunnah, setelah sholat sunnah tertidur, Pak, tidur, Pak. Untuk apa seorang pengurus itu tidur, pejabat itu tidurnya sore, agar nanti nisful lail, tengah malam bangun? Untuk apa bangun? Mendoakan semua rakyatnya. Itu tanggung jawab pemimpin, Pak. Pak RT sekarang ya seperti itu ya, Pak RT ya. Alhamdulillah, Pak RT. Pak RT ini tukang turu. Tukang tidur itu. Tukang tidur. Lah, itu berarti mirip-mirip Sultan Murad. Sultan Murad itu tidurnya sore, setelah sore nisful lail bangun sholat tahajud mendoakan umatnya. Tapi pada saat itu malam itu Sultan Murad nggak bisa tidur. Jam 8.30 mapan turu mboten saged tilem, nggak bisa tidur. Jam 9.30 mapan tilem mboten saged tilem. Cara bahasa Bojonegoro jenenge kancilen. Nek cara ngriki napa jenenge? Sami nggih, tapi kancilen paham jenengan? Nggih, Sultan Murad niki kancilen. Menurut Sultan Murad, kalau ada seorang pemimpin dibuat kancilen sama Allah nggak bisa tidur, itu tandanya ada kejadian di kerajaannya, di tanah yang dia pimpin, Pak. Makanya tulung sing dadi RT, sing dadi pejabat di sini, tulung panjenengan kalau nggak bisa tidur sore, tulung keluar dari rumah langsung umeti, Pak, desomu, Pak. Jangan-jangan nanti ada maling, Pak. Pak RT tulung sampean mboten saged tilem, umeti RT ne, Pak. Engko ndang ono kebakaran. Sampean lihat nggak ada kebakaran, umeti malih, Pak. Nek menawa ono maling, kok diumeti gak ono maling, gak ono kebakaran, umeti malih, Pak. 3 kali sudah. Kalau 3 kali nggak ada apa-apa, berarti di RT sini itu ada orang demenan, sampean nggak ngerti, Pak RT. Itu tanda, petanda, tanda petunjuk dari Allah. Sultan Murad sama, Pak. Ini ada apa di kerajaan Turki sampai aku nggak bisa tidur? Akhirnya Sultan Murad keluar. Betul, Pak. Setelah keluar ternyata ada orang meninggal. Di pinggir got ada orang meninggal, Pak. Yang ngerubuti itu orang-orang yang bersurban, orang-orang yang berjubah, orang-orang soleh semua, Pak. Ketune putih, Pak. Orang terima ketu Nusantara, Pak, ketu putih, Pak. Sultan Murad janggal, ini ada orang meninggal kok gak ndang segera dimandikan, gak segera disolatkan, gak segera diberangkatkan. Pangapunten Khalifah, kita-kita ini orang soleh, kita-kita ini orang baik, Khalifah. Sedangkan mayat niki, Khalifah niki ahlul fusak, mayat niki ahli berbuat keburukan. Ini biar ini untuk pelajaran kita semua, Khalifah, di desa ini untuk pelajaran siapa? Ngapunten Khalifah, mayat ini suka berjudi, mayat ini suka mabuk, mayat ini suka berzina. Pangapunten. Iki pun kersane nggo pelajaran wong kene, sapa seneng medok, sapa seneng mabuk, wis ora usah di rumah jenazah ben kapok ngoten, Pak. Tolong ini orang NU jangan seperti ini, Pak. Mas yo kelihatannya suka mabuk, dimandikan saja, disolatkan saja. Kenapa? Niatnya tidak apa-apa, Pak. Hanya untuk menjaga syariat Islam itu saja. Soalnya kalau pemabuk nggak kita solatkan, orang-orang soleh nggak mau datang. Pezina, orang-orang soleh nggak mau datang, Pak. Ini kalau kiai nggak mau merawat jenazahnya, nggak mau tajhiz, misalkan kiai ini ra teko, sopo sing mati, tukang mabuk, ben, gak sah dirumat. Kok nek ora kiai sing rumat, Pak. Sing rumat tukang-tukang mabuk, Pak. Timbang kiai ra gelem ngedusi, ayo didusi arak we. Tambah bahaya, Pak. Timbang kiai-kiai ora gelem ngubur wes, ayo dikirutno kali wae. Bahaya, Pak. Makanya kalau ada orang seburuk apapun ya dimandikan, disolatkan agar apa? Tetap menjaga syariat, agar orang fasik tidak punya celah untuk merubah sesuatu di dalam agama kita. Sultan Murad ngeten, Pak. Ya wis lah, sampean wong apik-apik ora gelem nyolati, gak gelem ngedusi. Ya wis, nek ngono tak bawa pulang saja ke rumah keluarganya, siapa tahu ada keponakan anaknya yang mau merawat jenazah ini. Prajurit, dalem khalifah, ayo digawa mantuk, go mantuk. Bapak, umpami, Pak, ana wong lanang senengane mabuk, senengane zina. Duwe bojo masih cantik usia 40 tahun. Wong wedok 40 tahun kan jek ayu ah. Rabine yo jek payu. Duwe bojo seneng mabuk, seneng zina, mati mendadak. Kira-kira sing wedok ki seneng apa susah ya kira-kira? Tak baleni. Sing lanang seneng mabuk, seneng zina. Sing wedok usiane 40 tahun. Terus sing lanang mati ndadak. Kira-kira ki sing wedok seneng apa susah? Seneng. Masa kok tega men leh. Nah, ini ki aneh, Pak. Ada prajurit membawa jenazah ini. Ibu, ibu, dalem khalifah, dalem khalifah. Garwane jenengan kapundut, suamimu meninggal, Bu, suamine panjenengan meninggal, garwane jenengan kapundut. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya hasratah, ya wailah, ya waliyallah. Duh nelongso uripku, duh rugi uripku, aku ditinggal mati waline Allah, aku ditinggal mati kekasih Allah. Sultan Murad janggal, Pak. Bu, dalem khalifah. Orang satu kampung nggak ada yang mau mensolatkan, nggak ada yang mau memandikan. Sampean kok ngomong nek bojone sampean ki waline Allah. Nggih khalifah, garwa kula niki waline Allah, kula saksine, Allah piyambak saksine, wa kafa billahi syahida. Allah yang menjadi saksinya, cukup Allah. Lah apa sing dilakoni bojone sampean? Ngeten lho khalifah, suami saya itu kerja khalifah, satu hari dapat 100 ribu contohnya. Terus ini dibagi tiga khalifah. Yang 30 ribu dikasihkan saya untuk belanja tiap harinya. Masih 70 ribu, nggih. Lah sing 75 ewu, sing 70 ewu digawe apa? Yang 70 ini khalifah dibagi kalih, dibagi dua. Yang 35 ribu piyambak niku sehabis sholat maghrib membawa jerigen. Kemana, Bu? Ke toko, ke warung yang jualan arak, Pak, minuman keras. Bareng neng toko arak 35 ewu oleh sak jerigen, ketemu tanggane. "Lek, tuku arak." "Iya." "Mabok, Lek?" "Meneng bae." "Ayo bareng karo aku lho, Lek, joinan penak." Meneng ae, Pak. Dibawa pulang, ketemu sama orang-orang yang mabuk. "Lek, rene lo, Lek, join kene." Meneng ae, Pak. Sampai rumah khalifah, pintu dikunci, jendela dikunci, tidak ada satupun orang yang tahu kecuali saya khalifah. Beliau sehabis sampai rumah, satu jerigen arak ini dibawa ke belakang rumah, Pak, kemudian dituang, disok neng got pinggire omah, Pak. Dibuang satu jerigen arak, dibuang di belakang rumah. Piyambake matur, "Alhamdulillah, Bu, malam ini kita bisa menyelamatkan beberapa orang muslim untuk tidak meminum arak ini. Kita bisa menyelamatkan beberapa orang muslim untuk tidak meminum arak ini." Lah sing 35 ewu digawe apa, Bu? Sing 35 ewu niku dibawa teng pelacuran khalifah, teng lokalisasi. Gak paham lokalisasi, nggon upruan ngoten niku lho. Nggon upruan. Paham, paham napa mboten jenengan? Nek teng Bojonegoro niku enten Kalisari teng mriku. Nek teng mriki enten napa, Mbah Sapari, teng mriki, Pak? Bahasa Pari paham. Paham. Napa sing teng mriki lokalisasi tempatnya teng pundi nggih? Manggasari. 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 Wah. Pokoknya sing model-model ngoten niku kok ana sarine ya. Masya Allah, kok legi-legi ngono modele iku. Sari. Tapi ngapunten khalifah, pripun, Bu? Berangkatnya agak malam karena hanya 35 ribu. Tapi kalau punya uang 1 juta agak sore berangkatnya, Pak. Sing guya-guyu rodok pengalaman gitu kae. Oh. Sampai tempat lokalisasi khalifah, piyambake matur, "Ijek ene sing nganggur, masih ada yang nganggur." "Kula, Pak, sing nganggur, Pak." "Ngene lho, Nduk, aku mau duwe dhuwit sakmene, Nduk, 35.000. Purun ta, Nduk?" "Mboten napa-apa, Pak. Mboten napa-napa. Kula mapan teng pundi?" "Hus, aja mapan ning kene, gak enak kabeh." "Lah, teng pundi?" "Ayo mantuk." "Lah, bojone jenengan?" "Wis, aja mikir bojoku, sing penting mantuk, Pak." Mantuk, Pak. Bawa perempuan ini, tetangga kanan kiri, "Le, wis setengah umur bereng kok jek ngono terus." Mboten direken, Pak. Tanggane ngarep omah tambah nyeletuk, "Kuwi paling umpama duwe duit 80 juta paling yo ning Sidoarjo kuwi, Pak." Sing gak guyu berarti gak duwe kota kuwi, Pak. Gak paham berita. Sampai rumah khalifah, pintu dikunci, jendela dikunci. Pelacur ini dimasukkan ke kamar, dikunci dari luar, piyambake tilem kalih kula. "Suami saya tidur sama saya, matur ngeten, Khalifah." "Pripun, Bu?" "Alhamdulillah, Bu. Malam ini kita bisa menyelamatkan beberapa orang muslim untuk tidak berzina dengan satu pelacur ini." Terus sebelum fajar pelacur ini dilepas, dikasih uang tanpa disentuh, Pak, tanpa disentuh. Pulang. Kula pun matur, "Pak, nek sampean ngene terus, Pak, mungguh wong kampung, sampean wong paling elek, tukang zina bendina nggawa wedokan, mungguh wong kampung sampean tukang mabuk, orang yang paling buruk, sak wayah-wayah sampean meninggal, Pak, sapa sing gelem ngrumat, sapa sing gelem nyolati, ngedusi?" "Pun lah, Bu, rasah kuatir. Gusti Allah niku nggak pernah ngantuk, nggak pernah tidur. La ta'khudzuhu sinatu wala naum." Allah nggak pernah ngantuk, nggak pernah tidur. Sewaktu-waktu aku meninggal, Bu, Sultan Murad sendiri yang merawat jenazahku. Sultan Murad sendiri yang akan mensolatkan aku, nggak usah khawatir. Mendengar ini Sultan Murad niku berapa, Pak, nangis. Yang mbak gawe surat oret-oretan, surat rekomendasi dikirim ke semua ASN cara sakniki yo, ke semua PNS, polisi, tentara, semua pejabat wajib hadir nyolati jenazah itu yang niki. Jutaan manusia datang, Pak. Ojo remeh ke siji-sijine wong, sapa nyono wong sing mbok remeh justru wali kekasih ya Gusti Allah. Tapi tolong, tulung betul. Jangan dipraktekkan. Ngapunten, Pak, niki kula rada kuwatir, Pak. Rai-rai model ngene iki lho, Pak. Ngene iki sesuk ndang praktek mulai nggo wedokan, Pak. Pak, lah bar dibaiat, bar dilantik karo PCNU kok tambah dadi lho wali kok. Wali kok. Wali kok ngakui wali apa? Peringatan nggih, aja remeh ke siji-sijine wong, sapa nyono wong sing mbok remeh justru waline Gusti Allah. Hari ini, Pak, kita menghadapi, kenging napa niki kula terangke teng mriki di saat pelantikan kanca-kanca MWC. Di luaran sana, Pak, orang sekarang mudah menjustis. Orang melihat casing, orang melihat pakaian, orang yang tidak satu mazhab dengannya neraka, orang yang tidak sama dengannya neraka, orang yang menyelisih pendapatnya kafir. Selalu mengatakan aku lebih baik, golonganku lebih baik. Makanya tolong wong NU ya, konco-konco NU, kita percaya NU ini terbaik. Allahumma amin. Ibaratnya kula sampeyan duwe bojo ayu, okelah kita akui bojo kita niku ayu. Tapi ojo gampang ngarani bojone wong liya elek. Mundak tersinggung. Iki paham to ora kok meneng ya sampean? Nggih, dadi nek awake bojone ayu ora usah ngarani bojone wong liya elek. Kalau ini mazhab terkait kita oke, tapi kita jangan meremehkan yang lain karena siapa tahu yang kita remehkan itu justru waline Gusti Allah. Siapa kita? NU. Ora patek semangat, Pak. Siapa kita? NU. Siapa kita? NU. Siapa kita? NU. NKRI. NKRI. Pancasila. Jaya. Pancasila. Jaya. Pancasila. Jaya. Kasih ngono ya pengurus tenan dah. Jelas kok. Saiki jihate kan mau bengok-bengok tok leh, Pak. Biyen berjuang tenan. Biyen niku mati-matian tenan. Oh, nomor 1. Aja remehke keapian najan cilik. Nomor 2, aja remehke dosa najan cilik. Nomor 3, aja remehke siji-sijine wong, sapa nyono wong sing mbok remeh dadak waline Gusti Allah. Sing nomor 4. Wa katamal mauta fil umri. Niki bisa dicek di Nasoihul Ibad halaman 44. Wa katamal mauta fil umri, Allah merahasiakan kematian pada umur yang keberapa. Bapak Ibu, wong sekolah urung karuane pinter, mondok urung karuane pinter, tapi nek wong urip mesti mati. Wong nyambut gawe urung karuane sugih, tapi nek wong urip mesti mati. Kapan kematian itu? Dirahasiakan oleh Allah. Kenapa kematian itu dirahasiakan? Agar kita tidak meremehkan umur yang kita jalani hari ini. Siapa tahu umur yang kita jalani hari ini justru menyebabkan kematian kita. Ngeten iki mangke mantuk enten sing mati mboten ngertos lho ya. Kula niku nate pengaosan, Pak, pas lenggah, tapi mboten teng musala, Pak, teng masjid. Di salah satu masjid di Kecamatan Kali itu, pas ngeten iki, Pak. Penak-penak ngaji, lintune sami guyu, sing ngajeng kula mboten guyu, Pak. Nglentuk ngeten, Pak. Bareng disenggol ambruk mati, Pak. Bareng kula tanglet, niku sinten? Mbah Mudin ngoten terus. Mbah Mudin pundi? Weh, ora ning ngarep. Aman berarti, Pak, aman. Kula kuwatir Mbah Mudin ning ngarep. Hati-hati sing dadi mud. Weh. Nggih. Kematian itu enggak peduli jabatan. Mas yo presiden yo mati, mas yo jenderal yo mati, mas yo RT yo mati, mas yo kiai yo kabeh bakal mati. Ora ono mati niku pantes. Bocah cilik mati yo pantes, Joko Prawan yo pantes, wong nom yo pantes, wong tua yo tambah nemen pantes, Pak. Jenengan aja nemen-nemen nek guyu, Mbah ya. Medeni jenengan. Kula nate iling, Pak. Memang mati niku jalane beda-beda, ana wayah ngaji. Kula nate ngaji niku Masya Allah teng Kecamatan Sumberjo, teng Desa Margo Agung. Saya ingat betul. Sing ngimami jenenge Pak Yai Sunan. Pak Yai Sunan sambutan sak ngimami tahlile, Pak. Bareng bakdo ngimami tahlil, Pak Yai Sunan sambutan teng panggung alit ngoten. Pak Yai Sunan niku ningali ana wong setengah sepuh usiane cara 50-an, Pak, nyandeni ponakane sing enom, senden, Pak. Takleti, Kak, dalem Pak Yai. Pak demu kok senden terus gak mbok gugah? Pun dik wau Pak De habis panen padi, pun kersane Pak Yai, mangke nek Pak Yai Toha ngaos tak gugahi ngoten. Sambutan malih Pak Yai Sunan. Tapi kok Pak Demu pucet ya ngoten, Pak. Akhirnya Pak Yai Sunan mboten tatak, mik niki diselehke, piyambake mandhap kali Pak Kapolsek, lari nem niki dikengken minggir, Pak. Sampeyan minggir, Kak. Pak Like tasik ngeten Pak Dinin. Disenggol Pak Kapolsek, ambruk, ditingali innalillahi wa kapundhut, Pak. Kapundhut. Hati-hati sing senden-senden, aja geleman senden. Tolong sing senden-senden, aja geleman senden. Ana wong wayah ngaji senden mati, Pak. Iya. Loh. Ada berita, mati niku gak kudu anu wong balik papan terus mati ning balik papan urung karuan, Pak. Enten tiyang Lamongan kapundhut ning Bojonegoro, Pak. Saat itu orang Lamongan niku senengane ngingoni sapi. Lah wong Lamongan senengane nambak. Lah yo nambak kok ngingu sapi. Akhirnya kadang-kadang kurang pangan, pangane sapi carinya di Bojonegoro, Pak. Lah panganan sapi niku jenenge damen. Paham tiang ngriki damen? Ya, damen, Pak. Damen pari. Damen pari, Pak. Pewareng enten sopir karo kernet niki ngusungi damen, Pak. Diusungi teng truk, dinaikkan ke atas truk, Pak. Bareng penuh ditali terus rokokan wong loro iki, Pak. Smoking, Pak. Rokokan, bareng rokokan iku jere sopire sing cara dok nom, "Pak Lek, apa Mas? Timbang rokokan ning ngisor, Pak Lek, ayo ning dhuwur enak. Koko teko Lamongan ora pati dalu, enggak terlalu malam. Ya wis gak apa-apa Mas, rokokan Pak, ngobrol ngalor ngidul karo rokokan." Bareng dugi Kecamatan Balen ditakoki masih nyaut, dugi Sumberjo ora patek nyaut. Sing kernete gak patek nyaut. Jere sopir, "Alah paling Pak Lek iki ya turu ngoten." Bareng dugi Talon, Pak, ditingali rokoke kernet niki ngecos tangane, Pak. "Lho, rokokmu lho ngecos tanganmu, rokokmu lho ngecos tanganmu," ngoten, Pak. Rokok urung mati, Pak. Wonge wis mati, Pak. Hati-hati sing rokokan yo. Ono wong rokokan mati niku ono, Pak. Langsung diguwak ngene rokoke, Pak. Ngono. Wong rokoke urung mati, wonge wis mati. Masya Allah. Itulah kematian. Siapapun pasti mati, tapi kapan kematian itu dirahasiakan oleh Allah agar kita siap istiadat, cawis-cawis sak wayah-wayah mati. Tapi ada satu cerita Israiliyat. Israiliyat itu kalau Rasulullah menyikapi tentang kabar-kabar Israiliyat, itu لا تصدقوه ولا تكذبوه. Kalau kita mendengar Israiliyat, apa pendapatnya? Kamu jangan mendustakan dan juga jangan mendengar apa? Membenarkan. Didustakan jangan-jangan itu firman Allah, didustakan jangan-jangan itu firman Allah, dibenarkan siapa tahu itu buatan orang Yahudi. Maka kalau ada cerita Israiliyat, cukup hanya sebagai pelajaran, jangan diimani. Sebenarnya saking cintanya Allah kepada kita, Bapak Ibu, niku sebenarnya kapan kematian kita itu sudah diberitahu oleh Allah. Wong ape mati ku wis dikai peringatan kalih Allah, dikai tondo karo Allah. Sampeyan mboten pengin ngerti tandane wong ape mati, dadi sampeyan iso siap ngono. Kok gak patek penak sampean modele? Ngeten-ngeten. Nabi-nabi sing pertama kali gadah uwan, yang punya uban itu, nabi yang pertama kali itu Nabi Ibrahim alaihissalam. Dari Nabi Adam, Nuh, Hud, Idris itu nggak punya uban, Pak. Sing gadah uban, sing gadah uwan niku Nabi Ibrahim. Satu kali, dua kali ada uban di kepala Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini punya kekhawatiran. Ya mbak, munajat kalih Allah. "Ya Allah, saya ini punya penyakit apa, ya Allah, sampai rambut saya ini warnanya putih? Kulo niki gadah penyakit nopo, ya Allah, kok sampai rambut kulo niki pethak putih?" Dalam munajatnya, soalnya ngeten, Nabi Rasul ini cara kulo jenengan, Nabi Rasul gak oleh duwe penyakit sing berat. Nabi ku gak duwe penyakit kok Nabi kok kanker gak boleh, Pak. Nabi kok botak gak boleh, Pak. Ono wong ngaku Nabi Ahmad Musodik wong bathuke botak, wong Nabi kok botak ora mungkin, Pak. Nabi itu secara fisik sempurna, secara akidah sempurna, dan tidak punya penyakit berat. Nabi Ibrahim khawatir, "Ya Allah, kula niki gadah penyakit nopo sampai rambut saya putih?" Dalam munajatnya Nabi Ibrahim niku dibalesi kalih Allah. "Hei Ibrahim, iku mono dudu penyakit, itu bukan penyakit, هو الشيب, itu adalah uban. وضيف الأعظم, dan itu adalah tamu yang agung, ورسولي, dan itu adalah utusanku." "Utusan kangge nopo, ya Allah?" "Utusan untuk mengingatkanmu, wahai Ibrahim, أنت الموت، أنت الموت، أنت الموت. Utusan kangge ngelingne awakmu Ibrahim, kowe ape mati, kowe ape mati, kowe ape mati." Jadi Bapak Ibu, uban niku setiap hari niku bengok-bengok kowe ape mati. Iku nek jek siji, iku bengok-bengok jek arang-arang. Kowe ape mati. Mas Sapari banyak. Kowe ape mati. Lah nek loro tambah kerep, Pak. Kowe ape mati, kowe ape mati. Kowe ape mati, kowe ape mati ngoten, Pak. Lah Sapari dipanggil terus. Lah nek empun ngeten niki kan Masya Allah. Mas Sapari. Niki pun digrisani Allah, kowe ape mati, kowe ape, Masya Allah. Brengose wis Masya Allah, jenggot wanen, brengose wis wanen, empun di Masya Allah. Makanya tolong yang ubannya merasa banyak, jangan pulang-pulang, Pak, dari masjid, Pak. Iktikaf. Maksudnya sholat jamaah sing wekel, maca Quran sing wekel, tahajud sing wekel, kowe ape di kok dipateni? Ya, kowe ape mati, Pak. Ojo kok tambah dijaputi. Masya Allah, Masya Allah. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Terus kenapa harus mati, Pak? Kalau Ibnu Athaillah Sakandari dalam kitab Hikamnya, beliau menyatakan bahwa dunia itu bukannya ada dunia itu bukan tempatnya nikmat yang sempurna. Kenikmatan yang sempurna itu adalah akhirat dan diawali dari kubur. Dadi ngeten, kena apa wong dek adan mati kanggo nyempurnakno nikmate wong mukmin. Kena apa kok adan mati kanggo nyempurnakno nikmate wong mukmin? Soale wong mukmin ning alam donya ki asline urung ngrasakno nikmat sing sejati. Ngapunten, ning alam kubur niku benjing puenak, Pak, mboten enten bojo cerewet, mboten enten, Pak. Teng riko niku widodarine nurut-nurut, gak patek kakean jalukan. Teng alam kubur niku mboten enten mertua sing judes, tonggo sing tukang maido. Alam kubur ini alam yang penuh dengan kesempurnaan, Pak. Enak ning alam kubur niku. Wong Kanjeng Nabi dawuh, al mautu jasrun yusilul habib ilal habib. Kematian itu satu jembatan yang mengantarkan satu kekasih kepada kekasih yang lain. Wong mati kanggone wong mukmin niku enak, Pak. Ketemu Allah, ketemu Rasulullah, ketemu amale, enak wong mati niku, Masya Allah. Kok gak patek ngandel sampean? Ngene, modele sampean ra patek ngandel diceritani ngene. Jajal nek diangen-angen penake donya niku napa no? Penake donya niku napa, jajal angen-angen. Teng mriki sing paling sugih sinten niki? Sing paling sugih sak majelis niki sinten? Coba. Mbah Sapari, alhamdulillah. Mbah, jenengan terus tiang-tiang wong paling sugih, Allahumma. Ngoten niku nggih gadah linu, Mbah. Gadah linu jenengan. Lho, sugih kaya apa ning alam donya? Linu, Mbah. Nate gadah lara weteng, Mbah? Nate. Kok lesu-lesu? Lara weteng, Mbah, lara weteng. Mboten, senep-senep. Nate. Mboten. Eh? Mboten gadah lara weteng. Aman. Ngelu-ngelu. Mboten. Lah jenengan sing mbok anu, Mbah. Wah, lah. Pantes nek Mbah Safari umure dawa niku pantes, Pak. Ra patek duwe keluhan, uripe selalu bahagia. Jenenge bahagia tanpa syarat ya ngene iki, Pak. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Pun nek sampean gak ngandel ngeten. Umpama dalu niki kula jenengan ditakdir karo Allah duwe donga sing mustajab. Allahumma khususnya njaluk umur dawa. Kira-kira Pak, jenengan njaluk umur dawa pira ning alam donya? Kira-kira 50 kurang napa mboten? Kurang. Kurang. Oke, swidak? Kurang. Kurang. 70? Kurang. 80? Cek kurang. Oke, 90. 90 sampun, Pak RT. Sampun. Sampean 90 ape lah opo, Pak? Wong umur 90 ngilonan tok lho wedi. Iki sapa iki? Untu wis ra duwe. Lah ya terus ora Safari itu. Lho, mboten, ini kenyataan. Wong urip suwe-suwe ning alam donya kuwi lho lha apa? Penake ning alam donya lho apa? Mangan enak napa mboten? Enak, oke. Mangan sate enak napa mboten? Enak. Mangan sate enak. Umur 90 mangan sate ya jek enak. Lah ya ora tedas, wong mangan kerupuk digelembuti, Pak. Berarti mati aja, Pak. Pak, ada satu nikmat yang oleh Allah dibatasi nikmatnya. Seandainya nikmat ini dilipat gandakan oleh Allah dua kali saja, maka seluruh dunia ini mati, Pak. Karena nggak sempat kerja, nggak sempat melihat apapun, pingin kuwi terus, Pak. Karena saking nikmatnya. Makanya sama Allah dibatasi. Seandainya dilipat gandakan dua kali lipat, tiga kali lipat, seluruh manusia mati, Pak. Kenikmatan apa? Kenikmatan kumpul karo bojo. Kenikmatan kumpul karo bojo nikmat, Pak. Iku nek dilipat gandakan tiga kali sampean gak kober nyambut gawe, pingin terus. Mati kabeh, lali mangan, lali ngombe sampai mati. Oke. Iku ra enake ning alam dunya. Umur 80 yo jek iso, Pak, ngono kuwi, Pak. Iso, Pak. Lah iya, lah terus nikmate ning alam donya suwe-suwe iku lha opo? Makanya Allah membuat satu peralihan alam sing diarani alam akhirat, wal akhiratu khairu wa abqa. Allah memberikan alam yang lebih abadi, yang lebih baik, yaitu alam akhirat. Makanya ngapunten, semakin kesini, Pak, niku semakin luas, semakin nikmat. Kita dulu di zaman azali hidup di alam arwah, Pak. Alam arwah itu hanya Allah yang tahu, satu titik. Kemudian setelah hidup di alam arwah, Allah memindahkan kita hidup di alam rahim. Bapak Ibu ngapunten, alam rahim niki sempit nopo luas? Sempit bagi orang yang melihat dari dunia, Pak. Tapi bagi orang yang mengalami di alam rahim ini, Masya Allah luas, Pak. Sampai bal-balan yo ning jero, Pak. Sampai 10 bulan nggak mau keluar ada, Pak. Kemudian Sama Allah dilahirkan di alam dunia. Alam dunia ini sempit apa luas, Pak? Sempit bagi orang alam kubur. Alam kubur dibandingkan dengan alam dunia itu seperti alam dunia seperti alam rahim, alam kubur seperti alam dunia. Jadi sebegitu luasnya. Scale up-nya seperti itu. Orang alam kubur, Pak, melihat kita niku gawok. Heran. Kok betah neng alam dunia? Masya Allah, golek mangan sedino ping 3 polahe ra kaprah. Isuk dodolan sayur, awan sego goreng, gak kesel ta? Plastik didol, pakan pitik didol, mau golek mangan sapiring, Pak. Nggih, terus penake apa ning alam donya, jere wong alam kubur? Mulane penak tenan. Makanya Sayyidina Khalid bin Walid mengatakan seperti ini. Malam pengantin baruku adalah malam kematianku. Malam yang aku nanti-nantikan adalah malam di mana aku bertemu dengan Tuhanku, malam sakratul mautku. Jadi sahabat dia nek sakratul maut seneng perkara arep ketemu Allah, arep ketemu Kanjeng Nabi seneng, Pak. Malam pengantin baru adalah malam kematianku. Khalid bin Walid, Pak. Sampean gak ngandel, ngeten lho. Para nabi, para wali, kiai, wong-wong soleh, Pak, ning alam kubur puenak teng mriku, pun ngrasakno nikmate Allah puenak teng mriku. Jenengan mboten kepingin to njajal 2 minggu mawon, Pak? Modele kok tuwegang tiang-tiang, bahas mati modele tegang. Pun ngeten, sampean kok tegang. Di sini yang hadir di sini semua muslim, nggih? Orang muslim, ngapunten, tempatnya di neraka atau di surga? Tak baleni, wong mukmin panggonane ning swarga apa ning neraka? Surga. Surga, yakin? Yakin. Alhamdulillah, man qala la ilaha illallah mukhlishan biha qalbu dakhala jannah. Siapa yang sepanjang hidupnya pernah ikrar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah masuk surga, yakin? Yakin. Pertanyaannya satu, Pak. Mampir dhisik apa ora? Eh? Sampean kok pede leh nek mampir? Dari awal kula dek wau ngaji niku ngajak mlebu swarga apa neraka? Swarga. Ngajak bareng-bareng mlebu swarga, lah kok sampean pengin mampir ki piye maksudnya? Ngeten wis, gak paham ngeten. Umpama jenengan, mboten kula nggih, jenengan mawon. Umpama jenengan mampir neraka, mboten kula, jenengan mawon nggih. Umpama jenengan niku benjing mampir neraka, niku bukan berarti jenengan dimasukkan neraka itu terus Allah benci terhadap orang mukmin, mboten, Pak. Itu justru saking cintanya Allah datang panjenengan sebagai orang mukmin, makane diampirno neng gone neraka. Pun ngeten, umpama swarga tak personifikasikan seperti lemari yang baru, almari yang baru kita beli. Kemudian kira-kira yang dimasukkan ke lemari ini baju sing wis setrika nan, baju sing wis resik, setrikanan nglimit, apa baju sing gabul linet? Setrikanan. Baju yang sudah bersih setrikaan apa baju yang kotor? Bersih. Yang kotor dinapakne? Dicuci. Sampai mencuci baju yang kotor untuk dimasukkan ke lemari ini perkara geting atau benci atau cinta? Cinta. Walaupun baju ini kotor, ini tak senengi, tak pilih. Arep tak pilih lebokke lemari. Diucek, Pak, geblok iki gak resik-resik, geblok iki gak resik-resik. Masukkan mesin cuci, Pak. Di mesin cuci digiling. Nggak bersih-bersih, dikasih So Klin, Bayclin, diperes, bar diperes dipeme, bar dipeme disetrika, bar disetrika dimasukkan lemari. Jenengan nggih persis. Persis. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Besok orang-orang yang bertakwa itu digiring oleh Allah menuju surga zumara dalam keadaan rombongan. Rombongan itu ada yang memimpin. Kalau kecamatan Kota Balikpapan ini, ngapunten, ketua MWC ini sinten? Asmane sinten? Muhammad Mustajib. Mustajib, orang yang istijabah makomnya, orang yang doanya disembadani, panggilannya disembadani. Pak Yai Mustajib niki benjing nggawa gendera, Pak. Nahdlatul Ulama MWC Kota Balikpapan. Orang-orang yang mengikuti beliau di belakangnya, Pak, di belakangnya. Yang mengikuti sholat jamaah beliau di belakangnya, Pak. Pak Kiai Mustajib dipanggil malaikat pertama, bleng, masuk surga. Allahumma amin. Pengikut-pengikutnya masuk surga, amin. Ada orang, "Pak Yai, Pak Yai, kula tanggane jenengan, Pak Yai, tolong Pak Yai, kula tanggane jenengan." Karo malaikat disemper, "Ra melok NU bareng kok melok-melok." Rombongan. Wasiqal ladzina. Jadi ngapunten, ada ketua kloternya. Ini musola ini namanya Musola Al Hikmah. Ingkang imami sinten? Mbah Safari. Mbah Safari. Jenengan, Mbah. Alhamdulillah barokah, Mbah. Mbah Safari benjing nggawa gendera liwak tulisane Al Hikmah. Wong-wong sing makmum teng wingking nderekaken, Pak. Masya Allah, Mbah Safari mlebu swarga glundeng. Allahumma amin. Wong-wong sing melok tahlil bareng glundeng, sing melok rotib haddad glundeng. Ana tanggane bengok-bengok, "Mbah Safari, aku mbok dijak. Mbah Safari, mbok aku dijak." Bengok-bengok karo malaikat disempar. "Wong ora tau saba musala kok melok-melok iki lho." Sempar, Pak, mboten saged. Iku jenenge zumaro, harus ada yang memimpin, harus ada yang diikuti. Lah, terus jenengan, Pak, plek Mbah Safari manjing swarga, Pak Mustajib manjing swarga, Allahumma amin. Terus pengikut-pengikut melok swarga, lan jenengan nggih pengikut Pak Mustajib, tapi rodok nakalan, Pak. Ditahan malaikat. "Saya ikut Pak Mustajib loh. Saya ini orang-orang NU-nya MWC Kota Balikpapan." "Yo, sudah ada datanya," kata malaikat. "Saya juga ikut tahlil." "Iya, ada datanya. Kenapa saya ditahan?" "Kamu punya dosa yang harus dibersihkan." Dosa apa, malaikat? Medit. Ono pengajian ning musola Al Hikmah ra melok urun. Melok ngentekno jajane tok. Medit. Dosa medit ini sulit, Pak. Pewareng medit karo malaikat digiebloki supaya medite rontok. Supaya dosa medite rontok. Ki kira-kira malaikat ini kejam, zalim, apa karena cinta? Cinta, Pak. Digebloki gak resik-resik, Pak. Giebloki luwih nemen gak resik-resik, lebokke neraka, Pak. Diusep ning neraka, digiling, dibakar, Pak. Cuma di sana nggak ada soklin baiklin. Enenge klabang kores kala jengking, Pak. Diperes, bar diperes dipeme, bar dipeme disetrika, bar disetrika dilebokke kok lemari ae. Swarga ki wayahe kok lemari. Ya Allah, ya Allah. Lemari ini anyar. Lemari. Iki lek sing disebut kalimah tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niki diijolke, digantikan dengan uang 1 miliar, digantikan dengan uang 1 triliun, digantikan dengan seluruh dunia jagat raya, semua tidak ada nilainya dibandingkan kalimat tauhid la ilaha illallah. Monggo Bapak Ibu, malam ini kita ikrarkan, kita tajdidul iman, memperbarui keimanan kita. Mari kita bersyahadat bersama-sama dengan hati yang khusyuk, khudur. Saya pimpin, disaksikan oleh Allah dan para malaikat, disaksikan oleh lautan semuanya ini. Semoga iman kita ini menjadikan kita, menjadikan wasilah kita diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah dan saya bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi. Saya persis 1 jam lebih 5 menit. Masih ada dua pembahasan yang belum dibahas. Kira-kira bersambung atau lanjut? Lanjut. Lanjut, Yai. Kira-kira sampai jam berapa? Sampai bar. Kemarin di Musola Al Fajar saya dibatasi jam 10.30 harus selesai semua karena ada obrakan. Ini aman ya? Aman. Laut, Yai. Hah? Dekat laut aman. Ya, semoga saja aman. Allahumma. Amin. Ini perkara ngajine penak apa sampean seneng karo wong ganteng terae? Penak. Lah nek ngajine enak gampang. Ketik YouTube santri senior, kula pun muncul wis rasah ngundang aku, ora apa-apa wisan. Utawa teng Facebook, yo jenenge padha santri senior, insyaallah pun muncul. Pun. Nomor 1, aja remehke keapikan najan cilik. Nomor 2, aja remehke dosa najan cilik. Nomor 3, aja remehke siji-sijine wong, sapa nyono wong sing mbok remeh dadak waline Gusti Allah. Sing nomor 4, aja remehke umur, sapa nyono umur sing mbok remeh dadak umur wayahe mati. Sing nomor 5. Wa katama Lailatul Qadari fi syahri Ramadan. Yang kelima, Allah merahasiakan malam Lailatul Qadar di bulan Ramadan. Bapak Ibu, hari ini, bulan ini kita memasuki bulan Rajab. Bulan Rajab itu jenenge Syahrullah. Sebentar lagi kita akan masuk Sya'ban. Sya'ban itu bulannya Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Panen kita yaitu saat bulan Ramadan. Monggo sareng-sareng. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Sepindah malih. Allahumma barik lana fi Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Allah merahasiakan malam Lailatul Qadar di bulan Ramadan. Semoga di bulan Rajab ini kita mendapatkan keberkahan. Amin, amin. Kemudian di bulan Sya'ban kita mendapatkan keberkahan. Amin. Kita sampai pada bulan Ramadan dan mendapatkan Lailatul Qadar. Amin, amin. Terus kapan Lailatul Qadar? Dirahasiakan oleh Allah. Kenapa dirahasiakan oleh Allah? Agar kita mulai awal sampai akhir tidak meremehkan setiap malam dari Ramadan. Siapa tahu malam yang kita remehkan justru tumibane Lailatul Qadar. Ketika mau tidak tadarus, jangan-jangan Lailatul Qadar. Ketika tidak taraweh, jangan-jangan Lailatul Qadar. Sehingga awal sampai akhir spiritnya sama, semangatnya sama. Sehingga semakin akhir para sahabat dulu, masya Allah, masjid semakin penuh, pasar semakin sepi, rumah semakin banyak tadarus Al-Quran. Teng mriki nggih ngoten nggih, nek semakin kesini nggih ngoten nggih. Pasar-pasar semakin sepi, masjid-masjid semakin rame. Masjidnya sepi, pasare. Masya Allah, kok kualiane zaman sahabat. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim. Awal semangat, musola penuh, penuh, penuh. Kok penuh jajan ya penuh manusia maksudnya. Sholat taraweh awal-awal penuh, kemudian semakin ke tengah semakin meningkat, apa semakin maju? Maju, napane sing maju? Kok tambah sofe. Makanya Lailatul Qadar itu sama Allah dibuat misteri, dibuat rahasia. Kenapa? Agar kita mulai awal sampai akhir terus spiritnya sama, Pak. Terus semangat agar kita tidak terlepas dari malam Lailatul Qadar. Kenapa malam Lailatul Qadar itu menjadi malam yang mulia dan dirahasiakan? Bapak Ibu, apa? Semua apapun yang berkaitan dengan Al-Quran dan disandarkan dengan Al-Quran itu akan mulia. Satu contoh, kota yang termulia di dunia ini namanya kota Mekah. Kenapa kota Mekah Al-Mukarramah menjadi kota termulia? Karena kota Al-Mekah Al-Mukarramah adalah kota di mana Al-Quran diturunkan. Setelah kota Mekah yang paling mulia pundi? Madinah. Kenapa kota Madinah? Karena kota Madinah adalah kota kedua Al-Quran diturunkan. Bulan yang paling mulia di antara 12 bulan yang paling mulia namanya bulan Ramadan. Kenapa bulan Ramadan bulan yang paling mulia? Karena di bulan Ramadan diturunkannya Al-Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'anu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Di dalam bulan Ramadan itu ada satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan, namanya malam Lailatul Qadar. Kenapa malam satu Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan? Karena malam Lailatul Qadar malam diturunkannya Al-Quran. Orang yang hafal Al-Quran itu ahlullah, menjadi keluarganya Allah. Rasul yang terbaik adalah Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan Rasulullah Muhammad adalah orang yang mendapatkan wahyu berupa Al-Quran. Malaikat yang paling mulia adalah malaikat Jibril. Kenapa? Malaikat Jibril yang membawa Al-Quran. Jadi opo wae sing digantungno ning gone Al-Quran mulia. Makanya di Bojonegoro saya punya program namanya TK, Pak. Saya ingin seperti guru saya, kados Gus Baha ngarang kitab setiap tahun. Kula nggih ngarang kitab, Pak. Tapi baru 3, baru 4. Baru sorof, baru faroid, baru ada 3 yang saya karang. Saya punya program namanya TK. TK niku Taman Kawak-Kawak, Pak. Taman Kawak-Kawak untuk siapa? Untuk orang-orang Islam yang belum bisa baca Quran. Eman-emani kula jenengan urip ning alam donya pisan kok gak iso maca Quran. Dan ini mungkin teman-teman NU bisa menggerakkan, ojo bocah cilik TPA TP kene tok digerakkan. Wong tua-tua ini tanggung jawab kita. Soalnya dulu, Pak, 2007 program ini saya galakkan dan saya membuat satu metode, metodenya namanya Al-Abror. Karangan saya dan teman-teman Hufat di Bojonegoro agar saya dan teman-teman tidak dihisab oleh Allah duwe tonggo gak iso maca Quran. Soalnya kula mantuk keng Pondok Tanggir tahun 2007, Pak. Rodok prihatin. Prihatin nopo? Ono kiai ora ditatakno sandal tersinggung, Pak. Ono kiai nggak dihormati tersinggung. Ono kiai nggak dikasih sambutan tersinggung, nggak disuruh dongani tersinggung, Pak. Kiai mudah tersinggung kalau nggak dimuliakan haliyahnya. Tapi ada tetangga depannya nggak bisa baca Quran, nggak tersinggung, Pak. Minsanan mindoane gak iso maca Quran, nggak tersinggung. Pinggire omah gak tersinggung. Mulane pengurus-pengurus NU sing teng mriki sing nembe dibaiat, sing nembe dil apa? Lantik, tulung. Anda mestinya lebih tersinggung karo tetangga Anda, teman Anda, kerabat Anda gak iso maca Quran. Buat program bagaimana teman-teman kita nahdiyin, nahdiyat semua bisa baca Quran. Allahumma amin. Dan barang siapa yang bersandar pada Al-Quran, gandengane karo Quran, pasti dimuliakan oleh Allah sebagaimana Lailatul Qadar. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Sing terakhir gak barbar. Jam 11, Masya Allah. Wa katamas sholawatil wusta bainas sholawat. Yang terakhir Allah nopo antum jajan toh? Kok omnya dewe antum jajan toh sampean? Tolong banser rojo antum jajan dhisik. Mangke diparingi wekdal nek masalah jajan entek-entek wis gak usah kuwatir. Nggih, ngapunten kula ngeten iki, kula biasa, Pak. Umpama ana rame tak tegur. Kula khutbah kok ana wong lagi teko tak tegur, Pak. Dari mana baru datang? Ya bingung, Pak. Kula sing khutbah ana wong keri, ndelik, Pak. Ana wong ngantuk ngaji seminggu pisan wayah khutbah kok ngantuk, gugah kula ngoten, Pak. Jenengan wani ngoten niku, Pak ya Mustajib. Ana wong ngantuk tegur, Pak. Biar kapok ra wani ngantuk neh. Sapa sing khutbah, Pak ya Mustajib aja ngantuk. Munda isin, Pak. Rasulullah dulu kan seperti itu, biasa toh. Ketika khutbah ada yang datang dari mana baru datang, duduk dengarkan. Ada orang ngantuk ditegur, jangan ngantuk, dengarkan. Tapi alhamdulillah barokah wong khutbah ngantuk, Pak, barokah sekali. Karena tanda keamanan bangsa Indonesia itu bisa dilihat dari satu itu, Pak. Nek khutbah kok jek ono wong ngantuk, negara baik-baik saja, Pak. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ler. Oh, itu tanda negara aman, Pak. Di Timur Tengah, di luaran sana, Pak, ketika khutbah pelengahan, ono bom turah ngono, Pak. Di sini ngantuk ya? Ngantuk. Aman berarti. Aman. Kula kemarin ngobrol sama Pak Kapolres Bojonegoro nggih ngoten. Menurut Pak Ustadz gimana bangsa Indonesia? Baik-baik saja, Pak. Lah buktinya apa? Banyak ketika khutbah masih ngantuk, Pak. Itu tanda negara masih aman. Kalau nggak aman nggak bisa ngantuk, Pak. Nggak bisa tidur, Pak. Masya Allah. Dalem? Perang terus. Nggih. Najan ning sing buang tuyul ning kene barang ngono kuwi aman, Pak, pokoke, Pak. Iku provokasi tok. Wa katama sholawatil wusta baina sholawat. Yang terakhir, Allah merahasiakan sholatil wusta di antara beberapa sholat. Bapak Ibu, sholatil wusta itu ada dua pendapat di antara para ulama. Yang pertama adalah sholatil wusta itu adalah sholat yang paling mulia, yang paling utama. Sholat paling mulia yang paling utama di antara sholat fardu, misalkan subuh, duhur, asar, maghrib, isya, itu yang paling utama yang mana? Asar, subuh. Yo coba arani subuh tok, Pak. Engko sampean wayah kerja gak gelem zuhur sampean. Sholat subuh baik, sholat zuhur baik, asar baik, maghrib baik, isya baik, kerjakan semua, lakoni kabeh. Engko sing paling utama lan sing mulya sing milihno Gusti Allah iku jenenge al-wusta. Tahajud sama duha itu yang lebih utama yang mana ya? Lah, lakoni kabeh, engko sing paling utama sing milihno Gusti Allah iku jenenge al-wusta, Pak. Tapi menurut Ibnu Hajar Al Asqalani teng kitab niki, Ibnu Hajar Al Asqalani niki dawuh, ay al khamsu. Nek cara pendapatnya sapa, Ibnu Hajar Al Asqalani, bahwa yang dinamakan sholatil wusta itu bimana ad-du'a wa akhfallahu ismahu al-a'dhama fi jami' asma'ihi liyajtahida an-nasu fi du'a'i bi jami'iha raja'an ayusadifuha wa akhfa sa'atal ijabah fi yaumil jam'ah liyajtahida an-nasu bid du'a'i fihi wa akhfa sab'al mathani fi jumlati suwaril Qur'an liyajtahida an-nasu fi qira'ati jami'iha. Jadi Allah merahasiakan tempat mana yang doa kita diijabah. Allah merahasiakan di mana doa kita diijabah agar kita tidak meremehkan dimanapun kita bisa berdoa. Ngapunten, teng musola monggo ndonga, teng laut monggo ndonga, teng latar monggo ndonga, teng pundi mawon, yang penting tidak di alhamam monggo ndonga. Sapa nyono donga kula, panggonan sing diremeh itu justru panggonan sing mustajab. Niki ingkang saged kula sampaikan pun jam 11, Pak Yai Mustajib, pangapunten ingkang kathah. Pak Yai Safari, pangapunten, Mbah Safari nggih, pangapunten niki jenengan gojloki dalem. Monggo ndonga sareng-sareng. Semoga apa yang kita hajatkan senantiasa dikabulkan oleh Allah dalam ridhonya. Semoga teman-teman pengurus MWC, pengurus PC yang diberi amanah oleh Allah tanggung jawab untuk li'ila'i kalimatillah senantiasa dimudahkan oleh Allah dalam menjalankan amanahnya. Kula panjenengan sedaya mugi-mugi dipun ridhoi dalam amanahnya. Al-Fatihah. A'udzubillah.